Oke, selamat siang untuk para pendengar yang ada di rumah. Bersama Seda Nada. Nengopo ra cerita yen kowe wis ra tresno, ning kowe malah luha ninggal tatu ning dodo. Rasane ati iki koyo kena mawa, bareng wis ngerti ning buriku kowe liya. Janjine ngancani nganti tekaning pati, ning nyatane janji kuwi mung kari janji. Sekeni rakoyo panas hati, saya ngerti kowe neng aku ngapusi. Sayang sayang saiki malah hilang, tresnamu karo aku kuwi mung biasa. Tekaning pati, ning nyatane janjimu